kalau malam ini cucu aku ame-ame belalang kupu-kupu dia makan nasi kalau malam ini bagus. Sawera, sawera.
Aduh kayak gantian awakmu. Kowe iki unyu-unyu yo sawer. Kancane sing dhisik urung-urutan kasane. Santune kan ping 2. Dapete 2. Oh, santune 2 mek 2. Sik manik sik. Omong-omongan kok ora nganggo swara. Ora bisu to. Ayo iya kamu nih Sengko lah satu se. orang siji lho siji dadi siji Piye? muni kok oh entenan awakmu Kowe wis oleh. aku wis oleh Kae sing enek akeh ya. Ah wis disiapi. Kae ngono sik anake. Pakane urung, doane urung. pakne urung lho Sik akeh kuwi bae. oke wis salto se contoh se Totalitas mas. totalitas Kaya air terjun nggone ora apa-apa. sing profesional lho Ayo to. itu sing aku lho Ya ya. enggak oleh piro kowe? Bentar. Oleh piro? Aku oleh loro tok lho ya, Jo. Padha loro sing loro digano cepet. Sinten? Mau ketemu berudang. Bisa enak. Aku njaluk Hei, itu ada yang ngerti acara ora? ora ngerti aku acarane. Pak, paling dakwah ning kene kan Pak D pentas ning kene ya di job kali Mas Paker. Ya ulun salam se kanggo desa apa? Ngendi? Karangondang. Kalau ndak salam se. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi kurang kompak sih jawab. Yo kula salam kok ra ono abote jane lho. Kurang banter. Iya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa? Cak kene nek cak kono. Oh jamaah. Itu iki wis Iki wong yasinan iki mburi iki. Wong yasinan kabeh. iki acarane apa? Acarane apa ngerti ora? Acarane Walimatul Kitan. Kalah jare sapa? Sing sunat rapli. Jare sapa? Aku. Wong agene acarane rewokan iso sunatan iku, Bos. Lah kae mau sing disaur. Lah iki wangi kowe joget kuwi melu reok apa ora? Yo melu re. Lah iya acarane rewokan apa ora? Oh, acarane iku lho. Kalau ki ngerti matamu PC siji ya. Kalau Walimatul Kitan sing sunat
Asmane Alden Virendra Ismail. Bagus sih ngono jan. Jenenge jan ora umum. Ora umum. Ya paling gak dongane. Paling gak. Yo, dongane sing apik. Dongane ya. Iya. Mugi-mugi adik Aldan dadi putra kang saleh. Amin. Berbakti kalian kedua orang tua lan iso banggake nusa dan bangsa. Dan wis waras ta urung? Pun waras dene sampun. Oh. Tak kira molek waras kan dorene lho. Kuwi nek wis jamanmu sunat dhisik lagi mari ngene. Lah jamanku sunat apa medhun ke mobil lho blayu langsung jalan babalan. Bal-balan. Sesuk iki gendelen. Godangi manuk. Oh sesuk iki gendelen lho. Lah iya. Lah ayo, nek Iki lanjut nek. dilanjut oh iya. Cek ono iki. Oh iya dilanjut ukur. Yo, ayo toh. Ayo. Bagusnya ya Allah, kancaku astagfirullah. Gua ini. Padamu. Jadi bagus. Boleh dhewe. Oke, ya. Berarti Adri iki malah ganteng jenengan. Bagus Bu, ganteng. Aku terpesona. Ya. Aku mau. Ya, oke. Sak dungu pe. Ya. Dah. Jarak kenyang. Oh, lai masuk ke kelenteng dok kayak ngonoan. Itu bakateng lai. Hei, tentara harus hitam. Bentar harus kita. Siap, Bro. Ya, dah. Ya. Kita udah nyampe. Ayo. Ya, dah.
Ono sing cemburu. Ono sing cemburu. Aju. Ono sing cemburu. Oh ngono. Ora apa-apa semarata. Satu untuk semua. Kepanasan, kancamu itu kepanasan. Mie dinggo Mas Rafli, Mas Agus, itu lho, gasa ono teh ono, kancamu itu lho, sing ganteng dhewe iku lho, rada kepanasan iku lho. Gasa ono. Mikir digo to, mikir digo. Pancen ganteng dhewe, yo iku ngomong nek berpanas ketok. Yo, nek Rafli iku jan andek panas kancane. Ora kulino panas Pak ya. Ayo. Karepmu piye? Aku karepku. Karepmu piye? Ukur. Ngukur apa? Ukur dalane. Ngukur dalane. Oh karepmu arep salto iku. Maksudku ora kuwi asine lho. Maksudnya turu-turu kuwi arep marani ibuke iku lho. Lha kok ngono maksudku kowe? Lah aku ki ngerti lho, ning buri ngomong apa? Kamu tenang to. Lah iya. Kuwi, lho to. Nah, kalau ya Allah. Sik. Ora iso. Kowe ora dhisik kok. Tak jagale. Kowe nek berhasil baru kowe. Oke? Ya, sama sih. Hanya lho kanca. Ayo. Ayo. Thank you.
baru. Ayo, ora enak. Aku Hah, iya. Ah, ngono. Ora krungu to. Ora krungu. Ayo. Untuk Kayak tuman maju. yuk berani yang yuk. Ayo. Hei, nabrak, nabrak. Aku lagi tuman iki cak sumpah. Kayak marane maju. Jangan karuan. terus ya Bu. Lemono atletku lho salah. Yo. Maju malah letok. Kowe ibarat kowe lahir sikilmu dhisik. Mau metu kudasne Oh iya. Ayo dok. Aku lahirku mau nonton netes kok jane. Oh netes. Layak. Pelutut. Bledas ora? Netes. Layak iki koyo ngono kuwi dadine. Meladak gebung. Oh tapi iki mang ora umum Bos. Tenan luar biasa. Luar biasa desa Karanggodang tenan. Keluargane dadi siji plek. Lah itu siji. Kelompok apa ya jenenge karo halal bihalal. Kalau dihalal luar biasa. Suasana ijen bodoh ya. Urung utang karo aku ya dosa akeh. Piye? Oh iya, aku iki njaluk ngapura ya. Kowe ngapunten ndak batin. Sangune ndi? Sing tuwa iki nyangune sing nom. Sing tuwa. Iya. Sangune ndi iki mah nggo sangu ora nggawa to? Sang Eleh nggo sangu mau rene wis ora nggo sangu. Nyangone sing nom. aku ngono lek dadi aak iku baik Oh iya, banget. ya terbaik kudu ngono. Dadi sing tuwa iki kudu nyangone sing bocah. Lah kok ilang ning Tuhan ilang tenan lho malah. Kok iso malah engko wae kemburi yes. Ayo dilanjut. dilanjut iki wis oke. Waktu durasine sik akeh, penampilane jek ono akeh lho. Ya, Kita. Oh, lupa kene sik. Nggih, make. Kurang budi lho. Ayo.
cetok gitu. Kalau tidak, oh, di depan mata sudah terlihat sebuah burung yang Labil mungkin. Tune jeblas ngono ku to. Kancane ora ngrasani dikepit, ambekane kaya wis ora sepakan ambune pesik. mau wis tadi besar aku. Pak ini besar apa kowe mang uyuh buritan kok ora kok nganu. Elek-elek nyambung. Aku ngerti kok mang rene ono madang. Kowe njak sego sik. Wis sih, Alah biasa minta 5 piring ngono ora apa-apa. dicetakno ta kok. Ora apa-apa. Balene nek. Ayo yo. Yo. Saiki gentenake sing dhuwur. Ayo. Wong awake iki gedhi kowe iso nganem aku ning dhuwur. Wis cepet. Aku profesional ngene. Nah, temenan ketekku sik pinter ngerti lek di kundangane tadi ndong. Ayo. Matur